kuning lekasu kita linuting gitung katung ngadar ngamomong memangun manah rahayu mulai yole yo ha? mulai piye mungsu awak dhewe iki ora baen-baen. Nek sing nantang karo Petruk mau Sur Mandura, ning bareng aku ngematke Sur Mandura metu pagelaran jaba ora panglik. Lah kok Sinuwun Mandura kok ngawe karo putra-putra Pandhawa. Utamane putra-putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja, Ndara Galukaca, Ndara Antasena. Iki nek aku maju ora urung aku mungsuh karo putra-putra Pandhawa, aku isin, aku wirang. Aku wong tuwa lho, Gong. Nek nganti aku kalah karo para putra Pandhawa, aku isin ning nek aku menang kuwi dianggep wis sak mestine aku menang. Mula ayo bali. Terus nek bali ngrampungi masalah, ha. Ngono wae piye? Terus nek bali perkarane rampung. Kowe bali ora gawe gelo atine bapak. Ngono wae piye, Tru? Ya mestine bapak iso nampa kahanan iki. Bapak liar bangun kayangan ki serius lho, Tru. Ora mung gojek ning tenanan. Mula nganti kongkonan kowe karo aku suwane negara Ngamarta, kuwi wigatine supaya apa sing didadi jongko dening bapak iki kasembadan. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe mulih, kowe matur karo bapak, "Pak, aku ra sinau iso mboyong Pandhawa, ra iso mboyong pustaka Jamus Lima Sada." Bapak iki mung meneng wae. Bapak ora protes ora nyenani kowe. Malah mesti bapak ming mesem. Ning eseme bapak kowe ora iso ditebak. Kowe iki mesem lara apa mesem bungah kuwi ora ngerti, Tru. Pergo akeh wong nyebutake Semar kae samar. Semar kae guyu durung karuan nek Semar ki bungah, Semar ki nangis durung karuan nek Semar ki sedih. Ngono ya. Ha iya. Bapak ming niteni ning ati Petruk anakku lanang dikongkon ora iso ngrampungi karya. Haning sing maju dudu Ndara Baladewa, Gong. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Luwe-luwe ming anak-anak Pandhawa bayi wingi sore kok kowe mundur ngopo? Haning kae iki pepundhenku. Wis rasane murus pepundhen. Nek pancen anak-anak Pandhawa mbelani karo Baladewa, rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Aku mungsuh Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Nek perlu ora masalah. Nek aku mati, kependem. Kusi kok oleh mendem ki gampang. Anak bojoku ki lho, Tru. Hmm. Wong ki nek wis gelem tumindak, wong wis gelem netepi kewajiban aja mikir anak bojo. Anak bojo nang omah ora usah digagas. Kowe mati dadi kusuma bangsa. Kowe nglabuhi bapak mati nek miturut aku hitungane mati utama. Waduh. Kok kaya ngerti-ngerti ya? Mati ki dipitung dadi telu, mati utama, mati madya, mati nesra. Mati utama, matine wong labuh bebener. Labuh bebener, labuh wong tuwa, labuh agama, labuh negara, kuwi mati utama. Kuwi cinadang swarga. Kowe nyawamu metu cul langsung diwenehi kunci swarga rumo malaikat. Leboke swarga tanpa mampir neng neraka. Mati utama, mati utama. Nek mati madya, nek mati madya ki mati disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka dipetung ala becike neng alam donya. Mati nista, mati nista ki nglalu. Kuwi sukmane ora ditampa sing kuwasa ngramyang nglambrang manggon ing kayu watu pendak malam Jumat kliwon dikutuki jaluke pesugihan. Kuwi mati nista. Ngono ya. Mula nek kowe wani nglabuhi karo bapak, kowe mati utama, Tru. Ning aku iso modar tenan. Wis ta, mati urip ki gumantung sing kuwasa. Ora gumantung Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Iso lho kowe mungsuh Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena diayomi karo Gusti, kowe menang karo putra jadi pati telu. Lho, apa ora glelek? Petruk menang karo Gatut Kaca. Wah, semebar spiral. Apa? Spiral. Viral kok spiral. Oh, piye ora glelek? Ah ora, Gong. Awar bali wae.
aku ora penak nek musuh anak-anak Pandhawa. Mungsuhku Ndara Baladewa kok aku musuh anak-anak Pandhawa. Wis tenan kowe muleh. Muleh. Mulya. Aku tak nang kene. Kowe nek mungsuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati tak wujute. Aku lu wong mati bangane tekan ngarepe Bapak Wirang. Wirang ki selawase urip ora iso ilang terus. Arep diraupi keletan taun, umure wis mundhak. Wirang ku nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakal ndherasa wirang. Modar sisan modar ngrasake apa-apa. Ayo wis nek arep mati mati yo. Lho, aku kowe, aku tak bali. Aku jenenge ora friend. Ora friend piye? Ora kanca. Aku mati kok ya mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora sawedi, aku gandeng nek omong teng plecot. Nek omong ora tau bener. Heeh. Engko nek ana anak Pandhawa sing tekan kene, kowe sing omongan. Ha terus, nek kandhane ora kena, sing ngantil aku. Iki ora cangkeman lho, Gong. Iki aku moh nek ming dolanan. Tenan, kok amuke kabeh. Ning sing guneman kowe. Oh ya, manut. Sing guneman aku ngelikke putra Pandhawa nek ra gelem asikane. Ya. Kowe nek ndi? Ana mburimu. Ya. Pak salin sik. Ya. Arep gelut ya training. Oh iya. Kowe ki edan kowe iki ngotrenine sapa e? Mbah mau semampir ning dol desa ana iki tak. Tak saut ya, Tru. Ngene iki ra trampil nek keran. Oh iya, iya. Tenan lho. Heeh. Tak takonane nek kira-kira ora kena kandhani aku njawil kowe sikane abeh. Yo oke ning ning kene lho. Heeh. Sena. Iya, Truk. Rawuh mriki biasane nek kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grapyak semanak. Ning kok kaya mboten sak gedhakan iki kok panjenengan limandeng kula kok kaya nawung duka. Kok tak takoni, Truk. Nggih. Kowe wani karo Si Omandura ya. Oh, nggih. Ha terus nek ngono bener ngendikaning Si Omandura nek kowe wani karo panjenengane, kowe sekecap pendo sekecap mangsuli pengendikaning Si Omandura. Leres. Kulo kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Ora iso njogo marang derajat lan martabat ing para pundhen Pandhawa. Kowe mirang-mirangke pundhen Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing menika dadi putraning Pandhawa. Kowe wani karo pundhen Mandura. Petro, mapano tak bondo tangan wak krincong sing tak leboke pakunjaran. Neng kene margane patimu Petro. Gong, gong. Ayo, Gong. Sik weteng kula ora Petro. Wetenge loro. Aduh. Kenapa tadi mau waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni, aja omong-omongan sik, Tru. Diulur wektune engko nek mari asikate, Tru. Oh iya, iya. Ning tenan lho, iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki, Tru? Waduh, tak jagake. Jagake dengkulmu kok nek loro wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mang cekel, perkara kula ajeng mang rangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja mung nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye? Kanane piye? Awal mulane piye? Niku panjenengan kudu iso nampa. Nek sampeyan ora iso nampa, napa sing kok nglandake sampeyan mung bela karo Sinten Prabu Mandura, sampeyan niku nuwun sewu ora iso ngadili. Kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku jenengan kudune adil. Perkarane kula tak ngatur. Kula niku swanten negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengin bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magrong-magrong, ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindane enten kayangan. Kula sowan didhawuhi karo bapak, Petro, syarate Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada.
kula matur nyuwun ngampil ning sinten Prabu Manu Darma Kusuma sing ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petro ning Mandorawati. Lho, sebabe napa? Mandorawati ke taman pegebluk. Cep kula meneng boten wangsulan. Ning niki cangkeme niki. Ancol galeng niki. Wah, ngandar-andar sak penake dhewe. Yo nek Kresna tenan, nek Kresna palsu pon selak sak piturute. Ngandake nek Ndorowati ora ketaman pegebluk, Ndorowati menika ketenggan dewa. Sing dadi ratu menika titis sing dewa. Kok ketaman pegebluk niki tumrap Bagong aneh. Terus sak niki niku dung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Yo nek sinuh Ndorowati tenan, nek dudu omongane Bagong niku lho piye bener. Wah ning sinuh Mandura wis ora sronta. Petro kantong bolong Bagong ketibal 17 mengelok-elok mripat. Mong kere, mong batur. Wani marang Ibu Prabu Kresna. Bagong mboten wangtun wangsulan terus kula wangsuli apik-apik. Pangiran sing nyuwun. Sedaya niku iso dirembak iso digawe apik digawe becike. Terus ning malah muni ngene iki. Petro bali. Kondo karo bapakmu. Kondo karo bapakmu Semar. Wong sekeng wong ora duwe wong mlarat. Arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngira karo jengle. Mangriye. Nek perkara kula dunek-unekke Petro wong kere mboten apa-apa, kula lakoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula. Anane Petro oleh panengan alam padang niku mergo Semar sing mijekke robak sing simbok. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk. Ngendikaning para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunek ngonten iki kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek mlaku nek iki Antasena, anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Unah-unuh ngalur ngidul. Ora iso ndodhok, ora iso basa. Piye rasane? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ya kaya prasamu ngono kuwi. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula mbelani bapak, ora mbelani awak kula dhewe mboten. Ning kula mbelani bapak Semar. Oh ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Ora nek pancen lakone ngono kuwi. Sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Lah gene panjenengan iso menggalih. Srodo penak e weteng ku, Truk. Mari kok, mari ya. Tanggung ngentut matus ilang angine. Wis waras, waras piye sikat saiki? Wis rasa-rasa. Kisono rembug sing apik. Syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, pokoke siap terus mergane ora ming iki. Loro karo kaca, ndoro-ndoro bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Ngonten iku perkarane. Wah. Ngerti ngono aku ora srengen karo kowe, aku ora getak-getak karo kowe Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ha nah, gene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora bisa nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu? Lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel kowe ora ming aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Antarja ya didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migren ya, Truk. Migreno ini gak pacul sirahmu men mudarisan ini. Wah anggere ana bahaya kok lara anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Truk. Songengesan ora. Ora sembodole ganti training barang. Siap wis to siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garukaca tekan kene nek kowe diajar kowe aja males yo. Lah terus mudar. Oh diajar kok ora males. Mergo ngenggonono kowe batur, kowe bekti karo bendoro. Ning nek kula dipolo ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Kowe lah geleleng iki. Nangge napa? Iki banyu sungut iki tak peres metu banyune ingsung nambani wong lara nggo uripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae, Truk, mbane wirawiri kok netel wae. Sing didetel sungute kuwi. Dadal dengkul matos kuwi. Iki ora pasangan. Wah, wow, tak kira nek variasi. Padake mobil ora. Dikae variasi, tak kira nek templekan e. Ora templekan, Bagong. Nggih, Mbon. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Ning aku weli, aja dikapak-apake, aja males. Sakaremu nggonmu medeni Kakang Garukaca. Nek kowe diajar aja males. Siap. Tenan ya, Truk. Oke, oke. Pun kula lakoni, kula lakoni. Wis aku tak ambles bumi. Sik.
sampean bantu ning ketoke ngapusi. Lho, kok ngapusi? Lah nek sampean ambles bumi, kula ora iso ambles bumi e. Lek nyelok piye? Bagong kon gendruk lemah ping teru, engko aku jedul. Gong, paham, paham. Ngono ya. Nggih. Wis aku tak ambles bumi. Ngopo menjajal lho, Mas? Wah, edan ora. Lah ya dijajal ya, Tru. Ha iya. Mati wis di ngonok-ngonokke ra metu, ha ta? Geton aku. Ha iya. Wis dimeling kon ngonokke ping telu. Di ngonokke ping telu ra metu ayo meng kesel tok, ha ta? Ha iya, dengkulmu amuh ora. Eh, tengok mburi kene. Mrene ndoro garuk kaca ndoro ntar jo tekan kene, tata-tata go. Heeh. Pakaryanmu kowe nek kowe dipala, nek kowe lara ditambani, nek mati dipendem, diuripke, diuripke. Wis aku tak nang mburi, aku penonton saiki. Penonton piye engko nek ndoro garuk kaca ngantem kowe aja nesu lho, Gong. Aku ora entuk bales kok. Nek aku diantem kowe aja lara ati, aja males. Ora. Aku tak gedruk lemah ping telu men ndoro ntar sira metu. Ya. Tenan yo Le. Heeh, tak jagani terus tak jagani. Ya. Koto dian gatut koto dinon dinon mata karko soto tekapiro kresno bekti kulo ndoro yo tak tombo kus bekti kulo den yo Bagong tak tombo nesu tenan iki gitu. Nesu tenan iki mandeng kowe tanpa kedep tata-tata lho Tru. Yo. Wis siap-siap lho Gong, gedruk lemah ping papat, ping telu. Andang lali ora. Ping telu. Heeh. Wonten menapa kok pasuryanipun sajake sengkel penggalihe Den? Ya Tru. Nun. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Wangsul ana pitakonku. Oh nggih, mesti kula wangsuli wong kula namung abdi. Kowe wani karo Sewu Mandura ya? Nun. Kowe wani karo Sewu Mandura? Mangkene piye, Den? Wani kula menika dasaripun rasa kagian gunem tanpa guna. Ora usah nganggo pawadan apa-apa, ora usah nganggo alasan apa-apa. Kowe wani karo Sewu Mandura padha karo wani karo Bunden Pandhawa. Wani karo anak-anak Pandhawa, Petruk, aku ora sudi te batur kaya kowe. Wiwit dina iki kowe bangga apa ora? Nek kula bangga mesti bae aku mentolo karo kowe. Nek kula mboten bangga, mapano kene Petruk. Ora ana gunane kowe suwita karo para Pandhawa. Mirang-mirangke pundhen Pandhawa. Kepancet pundhakmu tak untir, gulumu tak gembol dasmu Petruk. Truk, ora wani lho, Truk. Truk dimeling ora wani lho, menengo cerewet iki menengo. Mangriyen, Den? Kula mangun nek nekke napa-napa mboten apa-apa, Den. Kula tampa kanthi ikhlas, jer kula menika batur. Kula nika pelayan panjenengan. Ning tembung sampeyan sing pungkasan iki wau teng ati kula kok kaya bajra lungit nyocok teng rasa. Petruk, nek kowe bangga mapan pancet pundhamu, tak gembol ndasmu. Nuwun sewu, Den. Kula niki wong tuwa lho. Kula niki wong tuwa. Sampeyan iku ora usono sak kuku irenge umure karo Petruk. Oh sampeyan ngendas-ndaske kula. Apa wis apik? Apa wis bener menika sipate anak Werkudara? Aku dadi kaya ngene lakonmu. Ngapa Petruk cewek menengo? Iki kula lara, Den. Sampeyan cilik kula itik-itik. Bareng gedhe ora nyono nek arep ngendika kaya ngono.
bapakmu Ndara Werkudara wis satriya. Sing wis wiso getihe menungsa pinter mawon ning ora tau nyuarani Wendra kaya ngene iki ora tau. Ora tau Ndara Werkudara bapakmu niku nyuarani Petruk. Petruk wedhus ngoten lho ora tau. Apa meneh Ndara Werkudara ku nek ndase Petruk ora tau. Niku Pandhawa. Mbahmu nek kowe gelem tak critani. Mbahmu niku ratu-ratu ning jagat. Prabu Pandhu niku ora ana ratu sing tani karo sinuwun Prabu Pandhu mboten wonten. Ning karo Petruk tresna. Karo Petruk sayang. Nek dadi putune cangkeme elek. Monggo sampean biyen ora ngerti, wong sampean ya isih bocah. Sampean ya isih bayi. Dadi sampean ngunekke kula Petruk tak gembol dasmu. Sampean iku le nunggoni jaman dijedi teng Kawah Candra di muka sapa? Aku. Nanti sarung kula kobong. Semrene ora tau tok ijo liblas. Niku labo-labet kula karo sampean. Lha nek dina niki ati kula lara tenan. Monggo nek ajeng mang potol sirah kula mang potol. Embane kaya dene timun mungsuh duren. Kula timune sampean durene kula diglundungi mesti memet. Mesti modar. Nek apa to gunane Petruk nek pancen wis ora dienggo karo para putra Pandhawa karo para Pandhawa. Gomang potol ndak selak potol dhewe mang potol lho kula ikhlas ning ngene iku nek nganti nyawa kula ucul saking rogos mapan teng swarga teng riko ketemu kalih mbah sampean Prabu Pandhu lho Petruk kok wis mati ampun kena ngapa Petruk puntek baterene. Sapa sing mateni kowe? Putumu, putuku sapa? Ndara Gatotkaca anake Ndara Werkudara. Salahmu apa? Kula mboten salah, mboten luput. Mbahmu mesti mudhun saking swarga goleki karo sampean. Yakin sumpah niku. Wong iki nek cerdas ngene iki, Go. Aku jane ya wis ora percaya. Kowe kok iso nangis ki tumbuh pertanyaan dalam hatiku. Mergo kowe wis lawase urip pira tau iso nangis. Wong anakmu opname wae kowe nanggap dangdut kok. Dengkulmu mlocot kowe ora. Kowe iki wis ora ndirasa sedih kok iso nangis ya, Dok. Mripatku tak culek dhewe. Nganti mbrebes metu apa luwe terus ndara Garkaca tak tangisi raine saya pucet saya pucet saya pucet aku saya mempeng mesti mikir tenan ndara Garkaca bareng aku ketok terus tak ulungke sirahku dhewe wis saya gemeter telapakane tangan kemringet nervous wah gayamu nervous ya apa panganan wah radong nervous kok panganan but maju sukses rasang gedruk lemah ping telu rasa Andara Antasena sing mau welinge ya pokoke kok gawe wedi ning aja kowe wani ngono to heeh ha saiki didum apane lho gaweane maksude aku wis ngalahke loro sapa Antasena karo Gatotkaca isih siji ora adil ora apa-apa ning kowe ya nyambut gawe mergo kowe ya dukung kon bapak awak kowe arep masuk angin ya terus gelem ora nek ora gelem ya tak ajar dhewe nang kene. Ora ngono tru Antarjaya ampun, ampun ning kepudu nyambut gawe. Piye carane? Akal ki ora bakal menang karo akal. Terus kalau cara aku iki mau ndur karo arep muntir guluku tak lawan nganggo akal, tak apusi dheweke mabur. Kowe kudu duwe akal, Go. Aku ora iso mikir, Tru. Wong silaku gedhedhuk. Silaku gedhedhuk apa? Gedhedhuk tembok banter banget e. Aku ora iso gagar otak sebab e ora nduwe otak aku. Ya duwe, cilik.
cilik dengkulmu melocot lah. Ya, aku tak ngasuh neng isor ubet kae neng dulu wonten jotokan kene wang suli. Petruk nanti Bagong ngomong boleh Petruk. Arta pantai ini belum wah ni arau. Brus wah rame nek kowe perang. Rame cengelmu kowe. Seneng nek aku modar. Wah, bombong kok kroso. Bombong kok kroso. Ya wis ngono wae terserah Arta apake sak karepmu. Aku tak ngaso kesel aku. Truk. Ngono aku disembur. Habis carane aja disembur. Wong kowe nganggo akal. Duh. Antar jon jedul tak takoni. Madosi sinten, Den? Petro, Petro mboten wonten. Bro. Nyemelangi. Lho kok malah rene to kowe iki? Rono to? Aku wedi. Ash. Kono rono ana. Engko kok jajan. Ora, ora. Aku nuntut jajake lho. Iya, iya, engko. Sangre Semar isih 150 do kuwate. Ora nggo jajan ora wis. Kok kuwatir ya, tak lindungi terus. Ya. Nyambut ngono iki aku seneng. Heeh. Amon Suramrata, Jayamrata. Rasa sumbar. Rasa sumbar ketok iku iki wong meneng ning menangan. Ketoke. Ketoke kok kalan. Usuk kalah menang pokoknya gleleng lho ya. Ya, antenane kene terus. Ya. Jedul sekondron bumi Doro Antarjo. Yo Bagong. Enten napa kok pasuryane abrit? Bar munjuk anggur napa? Ora. Aku abrit pasuryane. Aku golehi Petro. Nun, golehi Petro. Oh, Petro iki ngeyel kok kandhane. Tru, sing goleki iki kowe. Wah, jan wak pancal raimu tenan. Wis ngerti nek kabeh iki goleki aku ning kowe sebagai adikku iki nutupono, aku ra ono, aku tok slametke. Tok aku ben leren. Lah nek ngono, ya. Bairono, Bairono. Petruk ora ono, anu mboten nonton. Kowe mbudheke aku. Kowe bareng bukan karo Petruk ning kono, padahal aku ora krungu. Wah, Truk, krungu e, Truk. Ora tak cuwek matamu wis kowe. Kono Bairono, omong nek kowe mau suara radio. Oh iya. Niki wau radio. Gelombang FM. Gelombang FM, gelombang FM Bagong. Nun. Bagong ndi? Eh kok Bagong Petro ndi? Truk. Ye, sing golek kowe ta. Ana kleru le omong. Satria kok kleru ya, Truk? Ha iya. Ha ta, Truk? Ha ora seru-seru. Ha ta, Truk. Lali ya aku. Madosi Petro. Yo. Terus ajeng mana pake? Petro arta ajar. Loh. Petro niku wis lulus e. Loh. Kok arep dibelajari? Tak ajar tak tutuki sirahe. Yen mlu tak bondo tangane tak krincung sikile alok bagi pakunjaran. Sebab e wani karo Siwa Mandura. Terus ngelanu, ngelanu duduke Petro. Petro mesti tak bondo tangane tak krincung sikile. Nek kula ora duduke kowe barang tak katutke dosane. Kula barang ya arep diajar. Yo, yen perlu kowe tak ajar. Bumi goncang ganjeng langit kelap-kelap. Ah, biar lintang kang kumedhap. Titi sunya madya ratri lumrang gandaning puspita. Ilir-ilir, ilir-ilir. Ngapa kowe guyu terjang? Wong ora kaya kowe. Kahanan kaya ngene kok isih iso banyol. Ah karang bakul dawane banyol e. Hah? Karemu piye kowe ngrasani aku? Aku nek nutup-nutupi Petruk. Terus aku ya arep katutke dosane. Kowe iki omong nganggo pikiran ora, Jo. Lho. Jo
Antarjo sapa? Jo ki jenengmu sapa? Antarjo. Dundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang Antar ngono, ha. Metik apa ora kowe nek Antar? Wah, omongan karo wong koyo niki malah mumet silaku. Ngombe obat. Aku atir. Aku nggawa apa beli kita? Hus. Bel kita, bel kita. Iki cangkem. Mangkel aku. Ngombe iya ora. Apa aku golek Petro? Petro makanya ora arep kena digolek sapa-sapa. Petro takon ngaso. Aduh. Petro wis mule. Ngaso apa mule? Mule. Mule apa ngaso? Ngaso. Molak malik ora. Kono ne Petro ora iso. Nek ora iso tegese kowe mepalangi karo Antarjo. Ha wis genah aku malang kere ngene kok. Anggap aku ora wani karo kowe. Lho. Wani karo sing tak dene apa mojo? Ora minggat, ora ngerti kridane Antarjo, sembur monyo awakmu. Wis aku sik, sabar. Sabar, wah bahaya iki. Nek ora jaga jarak semene ora cuh ngono kena aku. Melonyo tenan. Cilaka aku. Ngopo mundur? Ayo ndelok jarak, kok nek ngidoni aku tenan. Aku iso melonyo tenan kowe putu loh. Aku mung wong biasa e. Ning ngene, Jo. Iki wis dadi anteping tekadku. Aku tetep kudu mbelani Petro. Yen ngono kowe wani karo Antarjo. Sing tawa dene apamu? Maju mrene. Katon ora idu? Ora. Gak aku nek idu. Aku gelem maju ning ora idu. Ya ora. Nek idu gak lho aku. Ora. Kuwi nek idu adoh banget. Aku nek idu mak. Menodak. Arep ngopo kowe? Jo. Opo? Kowe ngerti ra aku anake sapa? Lho kowe iki anake Semar. Ha, pinter. Semar iki sapa? Semar kuwi radong kowe. Semar iki Sang Hyang Ismanto. Kok bandem rek ngopae, Tru? Hah? Hah? Ana no? Hah? Ismaya. Ismaya apa Ismaya? Ismaya. Ngu kuwarat lho. Bapak ki titisane Sang Hyang Ismaya. Hmm? Kuwi kakangne Bathara Guru, Jo. Dadi bapak ki asline dosen. Panggilan. Ora ono Bathara dosen goblok banget lho. Bapak iki kakane Sang Hyang Guru. Ngono terus kaya aku nek matur kamu lho nono. Oh iya. Bapak iki kakane Bathara Guru. Bapak iki dewa. Bapak iki kesektene asline ora ono sing ngimbangi. Ning bapak iki ora tau sombong. Bapak iki ora tau apa. Bapak iki mung menggunakan ilmu padi. Tegese apa kuwi? Ilmu padi kuwi nggo nambani wong ngeleh. Ilmu padi ki semakin berisi semakin menunduk. Dadi bapak ki ora tau pamer apa-apa. Bapak sugih ora tau pamer, bapak dicoyo ora tau pamer. Ning kowe ngerti aja. Yen anake kaya Gareng Petro Bagong iki. Iki ya dikeki aji-aji Jaya Kawijayan. Ming welinge bapak. Gareng Petro Bagong kowe tak weni aji-aji iki, aji-aji iki ampuh kegilo-gilo. Ning aja tok gunake nek ora kepepet kudu gunake. Ha iki aku wis kepepet iki. Aku wis kepepet mergo aku kudu mbelani kakangku Petro karo aku wis ora iso ana dalan mlayu mergo aku wedi karo kowe. Mulane iki kepepet. Nek wis kepepet kaya ngene iki, aji-ajiku wajib tak tokke. Tak tokke, Jo. Ayo gak ketokno. Rekoso le nguwali talenan iki lho, Jo. Sing arep totok iki apa? Aji-aji jenenge Ancel Galeng. Petro iki arep semangkean apa-apa dibandem apa dibandem. Waduh, kenenge bakul es. Mudar. Kenenge gelase ora. Hah? Dadi nek aku gelem
ngateng aja jaya kawi jaya nginak mengkowe wuuu cil tangan kuih sama ngejo tangan kuih sama ngejo ki telapak aku ki nek saya abang kowe isi ngeyel tak dumuk ke neng dadamu ora jemblong tekan geger aja tundang bagong wela ora wedi kowe gugu karo pede sawangan iki telapakan iki neng prapatan wae gawe geger wong sak jagat tangan kuwi tak acungke ngene iki abang nek ana montor ora mandeg mesti disemprit cah kae kesuwen ora rampung-rampung iya kose nyoba wae piye jajal wae piye oh kuwi rungono keprake wis banter banget wis yo rungono iki nek nganti tak dumuke nang dadamu Aji Sosro Wirayang paringane Sang Hyang Ismanto ora jugruk dadamu aja tundang bakok kepalate piye gong wah meh putus asa aku gak putus asa tak getak-getak ra wedi-wedi aku wis aja wedi aja wedi aja wedi tak apake to le tak apusi tak apusi piye aku anake Semar Semar iki Sang Hyang Ismanto Ismaya dileng-eling to oh tanggaku Ismanto arep tak kon lunga kok meneng kelingan terus e Ismaya Ismaya kuwi mari ngaji-aji karo Bagong iki sawangen iki ngopo ngono dada dengkulmu telapakan kuwi iki sawangen Antarjo nek nganti iki abang kuwi tak tamake gunung jugruk segara asat waduh apa iya? Weh kira percaya terus telapakan sidik kita sama ke gunung bisa jugruk oh atau pek jugruk kabe gunung kok suaranya mak pek aku yang status lah terus wah iya tuh loro tak tamani telapakanku jugruk ngiwa jugruk nengen gunung ngendi kuwi gunungnya bojoku oh setan ya ora ora ngrungokke tenanan kok montor jo saya pucet terus nyemplung anu ngeleng itu tak uyuane ojo men kaya jangkrik ora mungkin kaya jangkrik rampung urung e gong ngapa ayo sing joget-joget kae sapa kae ndi ta oh wong edan ana udu sing arepe kok. Oh, Patih Mandura. Sapa Prauto? Praguta. Nek kae ora ana welingan sapa-sapa, Tru. Nah nyekel awake dhewe diajar wong loro le. Mangkah anggro sesumbar Tendo bumi kunjing kumaludok Kumaludok gundur ketup lumembak penyukang kumambang Oh waduh lagu nombor dawing sinuwun Prabu Mandura bareng tindawi kon nyekel ponoka aku kok malah geli dhewe pate kok kon nyekel ponoka Wetro mripate dipendelekke ning ora jembar
Ae lho, jileh mripate adimu kae sing kaya ceplokan ndok. Ae lho Bagong aku trening abang. Wile nyolong ngendi kuwi? Wah, ya arep dicekel kok malah polahe do lucu-lucu dawe. Wah, lu iso cengenge sak bandem batak ora imu. Wah. Waduh digetak kaget aku. Wah, bape kaya batang. Petro inggih. Menang Pateh kok Baya menang. Oh, tapu isi sanwe. Ayo, cungar sungir, ayo. Harga cuman Kang gresing. Wah, tapu tenang. Ndoro Prakuto, yo. Tindak mriki dawisin Prabu Mandura nyekel kowe. Kon nyekel kowe. Lah lepat kula napa? Ah, kula ngerti. Lubute apa, salah apa sing baku aku nyekel kowe. Apa tok ning guyu niku mbok los. Burimu nyekel linggis. Nek keproke aku ngrekoso. Nek iso mang cekel, carane sapi mang jagal riyen. Nek pun dijagal ajeng mang bodho ajeng mung bleh sak ngarep sampean. Mergo Petro niku menungso. Lho, wani aku. Lho sing tawedene apa, Bol? Cencang jenggot kroncal-kroncal ya. Yang lungeng kadumampung Okay.